Yo, arepe riyo dadak pitik wis kadol kabeh. Lah ngene iki opo sing dike suguhanku? Kondo jajan riyo, kondo minuman sing disukune dayo. Lah kok pitike wis entek. Riyo niki sida kapan? Jarene ngomong kok sesuk, anek sing ngomong sok ombeng. Lah mosok kok riyo kok mundur-mundur. Mungkin iki selak pengen gawe klambi anyar rek. Mbak! Mbak! Apa? Mbak? Jane riyane kapan to, Mbak? Suwi men to pane. Ya manut pemerintah to, Put. Karo ngenteni hilale ketok. Lah nyapa to, Mbak? Riyo dadak ngenteni pemerintah barang iki. Enak riyo disiki. Osone keri riyo dhisik. Sowen. Kowe lah ya karepmu dhewe, Put. Penak amen kowe riyo arepe disiki. Kok kleru meneh? Walah ya wis mbok, wis tak metu. Tak golekne dhewe riyane. Oh, bocah blung. Riyo arep digoleki ning ndi? Wong wae riyo kok arep digoleki. Arek tuwek kelakuane pengah koyo cah cilik ae. Ah, mbuh. Awakmu anggere tak cek nyapa to bojomu ae. Wah ngedak ora ana pentingnya kok. Sakit ngatur penting. Lah penting apa to, Men? Ngene lho Pan. Iki kan riyo wis didek. Ya mau tajak mantau hilal. Biasa riyo ngene iki hilal moro dhewe. Wong hilale adoe pirang-pirang milo apa ya ketok. Makas ndek alat apa kamu? Oh iya. Ben ora hilal kok. Ngago. Iki meteran ge apa? Yo geometer hilal kok. Lah kertasnya ge apa? Nyaket untumu. Lah mosok untuk kan Mbak catet. Cah gemblung. Gawe nyatet derajate iku lho hilal iku lho kok. Ngono ditakoni meteran barang ya fungsine dengan hilal kok. Lah iki tropomu iki. Apa? Tropom. Tropom iki jeneng telopom. Mantap hilal. Wis gak rewel. Ya sithik rewel ae. Menghi aku golek riyo iki. Lah kan ya ngati pen. Lah apa kuwi kok usung-usung pipa? Masa arepe benakno sumur bor. Gundeng. Men! Ngati men. Heh? Kok men? Ngapa ta, Pan? Kan tatap lho. Ngapa ndak mudel kono ya? Ngati men. Ayang beb. Ayang beb gudul mung kono. Sampeyan restu tambah manis ya? Ya, Temen. Ya paling. Wes hop lek mung rayu. Kowe iki lor ning ndi? Kok nggo pipa barang iki. Pipa pen. Put, iki kono alat jenis stolopom. Stolopom. Heeh. Lah iki apa men? Iki alat gawe goleki hilal. Hilal. Iya. Berarti golek riyo men. Iya, riyo kan sithik makane hilal iki biasa moro, ngono lho. Ya wis aku pengen nek ngono golek riyo. Sangu perang. Sangu ta. Piro? 50. Saya Ya. tambah apa wis. Lele, Apa tuh, Bos? iki digawa no. Aku nah. Asisten ya digawa. Yo Bos. Tok kuwi. Tenang ya foto karo alatku tak duduhi ning langit ya nek apa jenenge meteor bintang-bintang apik pokoke. Masa to men? Pipa mau makan lagi nginceng ngono kuwi. Apa pipa? Ngawur stolopom kok pipa. Stolopom. Tenang ae kowe pokoke ajeng kok nganu ropong ya. Tuh kayak nang pengen meter gede ndak? Haus yang lap. Aku menye ya yang Terus iki men. Men, ayo. Lho kok malah gendaan ae. Kene kon dicek. Iya ya Pan, sabar. Dik. Anu men. Iya, mlaku dhewe tangan. Tanganku medhe mlaku dhewe. Nek gak tak atur ngene, aku wis jelas ora kuat poso magrib.
Mosok bedino kok poso beduk kae. Lah wong poso beduk lho, aku buka enek ping 4. Padha ae. Atur ngene ae. Sing penting aku iki iso kuat poso magrib. Wis, ning weteng adem, wareg awet sampe magrib. Akhirnya aku iso poso magrib ya. Lah, ngene lak yo adem to yo. Ngerti ngono kadek ngenane aku gawe ngene. Mas yo hawane panas, awak panggah adem. Iki jenis apa? Timus. Sejuk. Bos, bocah kok kowe no? Jenenge bocah bedino poso mulai kok enek ae. Karepku jane piye to? Bocah kan gaplok. Poso mulai kok arek gayek ae. Apa to, Mbok? Awane panas-panas kok ngoceh ae. Nyebut to, Bos. Nyebut. Apa kowe ora duwe isin to? Disalahmu wong alon itu iki lho. Polamu kok kaya ngono. Lah iya, Mbok. Anak-anakku kaya ngene iki. Aku ben kuat poso sampai magrib. Wes, Bos, engko. Karepmu pancen ki bocah diutek, mangkane ora iso mikir. Kok gak ada isin, yang penting poso kurang mokel lah yo wes. Adem. Sampai magrib betah aku nak ngene poso. Adem. Yo, gendeng dah ikan. Apa kungkumi poso-poso? Mas, jane iki poso-poso kok kowe dolanan ngene iki dolanan apa iki? Iki ngono, aku dolinan air mancuran, Tek. Alah, iki jelas alasane wong ra kuat poso. Pancen, Tek. Lah aku nek gak gawe cara ngene iki, aku ra kuat poso, Nek carane ngene batal mos posomu. Ya ora to, Tek. Lah banyune lho ora mlebu cangkem. Masih ora mlebu cangkem, mlebu udel, Mus. Mosok to, Teh? Lah wong udelku lho ora duwe cangkem. Mosok iso mlebu weteng. Saiki rasane piye wetengmu? Iya, Teh. Rasane bungbung ya wetengku. Kaya kembung. Kuwi jenenge banyune wis mlebu wetengmu, Mus. Lah terus piye iki, Teh? Jelas batal, Mus, posomu. Percuma mbok terusne sampai sore, sampai magrib. Saiki ngene, ayo nang warung golek teh anget. Ning warung, Teh? Ya wis, timbang aku kok masuk angin. Lah, ngene lho, aku nek koncone mokel. Beh. Jadi wong-wong nek poso setane dikerangkeng. Kok malah ajak-ajak ning warung. Iki setan muncul. Setan muncul bengosen pisan. Lah iya. Rumangsa aku poso-poso kok jam kok ya suwi ramu. Tandome mlakune lho. Kaya mandeg kek. Mosok kan mau kok ijik jam 12 kurang ae. Weh. Kumbuh pandome jam isin karo aku ya. Jajal sih ora tak sawang. Beno nek pandome jam isin tak sawang. Bangga iki. Bangga iki. Anda jam 12 kurang ae. Wis. Ayo. Iki kapan magrib iki? Udah nyong. Poso-poso hawane panas. Anak es diadai gelas, dirisi semongko, dirisi melon, dirisi nanas. Udah nyong rasane.
Astagfirullahaladzim. Bahaya toh Mas. Kowe iki lho kapan berubahmu iki? Wis tuwek kekek gerang gaplok. Wah, kok aku kok pandang ngono wae ket biyen. Biyen kowe tak pondok nang gitu kowe ben dadi bocah sing ngerti. Tak titip nang pondok. Ben timbang karo Mbah Yai. Malah bitike kiyaine mbok colong. Akhire kowe yo dolehne. Saiki malah dadi bocah kaya ngono. Karep tuku iki tak kon urut Pakmu to, Mas. Awane kok panas kaya ngene yo. Iki jane nerokone apa bocor? Apa pancen panase mergo poso? Adem, ancles. Satu bila, kowe lapo kamu? Aku lho dina prau-praunan. Prau-prauan apa? Mau dulinan prau-prauan ning kandang wedhus. Kena kungkum ngono kok. Iki lho mbokmu nek ora percaya lho. Iki lho ebleke iki praune. Alah, prau-prauan apa? Patumu kowe ora kuat poso kok. Tuwek-tuwek kelakuan panggah. Wis rebu kowe. Kumangsaku aku manget dulinan ya wis delik. Kok panggah konangan karo Sripat. Biar. Mampu masuk, Pak. Put, tumben kan dulur-dulur put nganjuk langsung Blitar. Jenenge Jombang kan moro put. Terus Nah, tumben ki awakmu tak kenal-kenalane ngene. Put diku, Pak diku, mbah-mbahku kabeh tak kenal karo awak. ya lape lah aku mbok kenal dulurmu iki. Ya, maksudnya ki ben akrab dadi aku sampean menikah kan ngomong anu put ini luwih akrab maneh lho Mas. Ya sapa sing kere rabi karo kowe? Pede men. Menawa put nek kilap Kilap. Putri, sayangku tadi. Sayangku. Wah. ya ngono ku lho. Wah, Oh, boleh. Put. Mandek sik. ngapa men? Jembatan iki biyen tau gawe syuting film Meteor Garden. Lah mosok men Meteor Garden kok syuting anjuk kene. Kandhane kok. Iki dia ya. Santai karo Tommy sing tawas ngungkep kono. Atus ning kali kene men. Oh, biyen kosok-kosokan kono sampean ngomong kan. Kok gak gatelen. Piye umpama dhewe anu mandi berdua terus kosok-kosokan sik. Atus men. Lah kok iki jaremu ngejak delok hilal kok malah mbok jak sekali. Seteput hilal iki yamene jame gong teko hilal iki kok enek jame dhewe makane tak jarene sik arep ndelok pemandangan lho. Dudul. Wah, piye? Ah, kok iki modus men. Mama aku. Mama. Salah pengen delok riyo Baca. Mas, Oh. Tak indah-indahan. Tak gelem. Tak ketemu mungkin. Tok, petok, ayo. Hilal lagi dong. Wah, balik bintang ini suwe man. Malah yang ngepas nih jam lho. Gimana? aduh men. Aku wis kesel iki. Jadi iki bocah ning ndi to? Kok ora teko-teko iki? Mulai gila lho. Iki kene pas iki.
Bisa dipasang ngono lho. Sahabat ae. Meteranmu gunane. Yo. Bocah ngono. Kok ngamu bocah iki? Jae kon materi. Sik, kok kene. Rono 2 kilo. Dukur barang. Ya ben pas to posisi hilale. Hop. Wis, tenan kono. Kowe iki lho men arepe ndelok hilal lek dadak ngukur rembong barang. Jane iki arepe ndelok hilal apa arepe rene pasembong? Dek, nanti Bang. Kene lho. Iki nek gak enter, iku hilale ora patek metu ngono lho, Put. Makanya gawe meteran. Paham apa ora? Alah ndelok hilal lek gak koran kayak ngene. Iso kok gak jane. Apa piye men? Wis ketok. Oh, manuk mabur. Oh, alah manuk pisan. Suwi men to men. Iso apa ora? Apa men? Meteor, Put. Lah masa ana meteor? Iya. Oh, meteor iki. Delok. Duh. Apa ki men? Lah kok kuning? Oh, ambene ketipen dah. Krek ngisoren. Oh, alah kowe iki kok Ya, ambene ning kono. geti ae. Yo, kok Emel, lah meterane iki ge apa? gak gawe apa-apa Ipen. Lah apa kok kon ngukur? Ya ora apa-apa ben aku gak ketok nganggur, Pen. Bol. Oh, sering. Kok suwe men to men. Iki godak ora to jane. Kene tak golani dhewe. Golek hilal ket mangkok ora pecus-pecus. Jangkrik. Lah kok wong yo iki jane teropong apa to men. Ket mangkok elek-elek terus sing tak inceng. Oh, gak jame gung pas lho, dilungkas lho paling. Kok panggah dulu engkas ae. Ngepase jam biasa ya mene iki lho. Aku bisa kesel kok. Bos, nen aku bos sing ngiceng bos. Kan mang awakmu. Kowe iki lho pen inceng hilal apa golek telek. Bos, Dipeteng wong nisor goblok. lha apa? Gila lek gawe gak ning ngisor. Kok ora lho dhuwur lho. Oh, dhuwur. Kaki. Ngisor golek semut tuh. Layak kok peteng. Ya iya mesti. Petok, Bos. Wah, iki lho hilal iki lho. Iki lho. Ki asli hilal iki lho. Tenan apa ora kuwi? Hilal asli, hilal. Petok iki. Pas iki lho. Lah tenan apa ora to, Men? Petok pen. Tenan men. Oh, ampun. Alhamdulillah akhirnya sesuk Sidoryoyo. Oh, no. Delok men. Ya. Boleh ket mau. Endi men? Ya kowe tuh pendelok sing tenanan to. Ora enek ngono kok men. Enak lho, fokus lho. Sing ngendi to? Lah. Wis ketok. Nih. Lah kuwi ene wong mulai ngaret ngono kok men. Ya kowe Put hilal padeku. Hilal pademu. Heeh. Oh, bocah kurang ajar.